warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasrohbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Amma ba'du. Yang berbahagia teman-teman sekalian, Mbak Firda dan Mas Farido, ingkang kula hormati Sohibul Bed Bapak Jupri dan Ibu Nuryani, ingkang kula hormati Ibu saking Sekobumen Bapak Muhammad Qasim, ingkang kula hormati para Bapak Kiai, ingkang kula hormati para Ibu Nyai, ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa beserta perangkat, ingkang kula hormati para sinoman, para leladen, grup kru campur sari yang berbahagia dan sederek sedaya ingkang dirahmati Allah. Syukur alhamdulillah, monggo kita aturaken alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmatipun Allah kita ditakdiraken rawuh wonten panggenan mriki dengan hajat maringi donga sesarengan, doa restu dumateng Mbak Firda dan Mas Farido ingkang sampun akad nikah. Mugi-mugi pernikahanipun barokahullahu laka wa barokah alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma amin. Nun sewu amargi niki wektune sampun dekat dhuwur, ringkes mawon nggih Bu. Nun sewu donga ingkang kita waos niku donga napa Bapak Ibu? Damel temanten, terutama temanten baru. Kita sedaya nggih temanten nggih Bu. Temanten kalak napa kaklak? Nggih nami sedaya kita niku temanten. Lah nun sewu kula matur niki berkaitan kalih temanten nggih Bu, Pak. Nggih temanten nyar, nggih temanten kalak. Nah, niku kula saderenge pareng maos pantun riyen nggih. Nun sewu khusus damel temanten. Memandang awan ke angkasa, sungguh tinggi tiada kira. Menikah bukan hanya harta dan cinta, melainkan ingin sehidup sesurga. Jangan lupa sholat dan doa. Intinya niku ya. Non sewu bapak-bapak, ibu-ibu nikah. Niki kita nyon sewu kula matur, nggih Bapak Kiai non izin. Ya. An-nikahu qit'atul minal jannah. Bahwasanya nikah niku sepotong saking kenikmatanipun surga. Napa Bu, Pak? Nikmat surga nggih. Mbak Firda, Mas Farid. Dados nikah niku nikmat. Napa? Nikmat nggih. Pripun Pak Bu ingkang sampun nikah? Nikmat napa remek? Nikah niku padha keke nikmat. Nikah niku asli ceritanipun nun sewu niku an-nikahu minal jannah ila dunia ila jannah malih. Maksudipun ngenten. Asline nikah niku critanipun saking surga. Nggih nika bapak kita Nabi Adam kali Siti Hawa. Nah, karena ada suatu pelanggaran mendekati pohon kodi, akhirnya diaturi teng dunia. Lah menawi benjing nek kita niku tetep iman sae, maka akan kembali lagi ke surga. Allahumma amin. Terus sakniki pertanyaane, kados pundi supados pernikahan niku kembali ke surga? Artinya pernikahan niku bahagia. Nggih Bu, Pak nggih. Baiti janati. Rasul niku pun matur, rumah tanggaku surga. Ngoten nggih, Mbak? Lah, ben piye ben rumah tangga itu seperti surga? Artine bahagia. Lah, nun sewu niki wonten konsepipun agama. Nggih, pertama nggih nika niatkan pernikahan niku sebagai ibadah. Napa Pak Bu? Sebagai ibadah. Naminipun ibadah, semua aktivitas mulai akad nikah sampai tak tertentu waktunya niku semua nilai ibadah, kecuali wonten faktor yang memisahkan niku cerai. Nek tiyang pun cerai pun lepas, tetapi selama ada akad nikah sampai walaupun tiyang niku meninggal dunia niku hubungan nikah tetap
tersambung hingga menuju ke surga. Lah, namine ibadah nggih Bu. Non sewu Mbak Firda kali Mas Farid. Rasul niku pun matur idana daro. Pandang memandangnya suami istri niku dinilai ibadah. Non sewu niki mboten kula terusne nek dereng Mbak Firda kalih Mas Farid saling pandang memandang. Monggo. Lah, monggo dicekel tanganipun dengan kasih sayang. Nah, hadis pun sinten pemanten ingkang purun nyekel tangane istrine dan suami niku di ngapura dosane rontok dongane. Nggih Bu, ingkang nikah mungkin nerokne nggih Bu, mboten manten nyatok lho Pak. Engko teko omah nyekel tangane bapaknya apa to Bu? Jare Putra Mbak Timah ben dosane rontok ken nyekel tangane Pak. Walah Bu, manten kaplak. Mboten sami nggih Bu nggih, sami. Nah, terus saling memandang, pindah malih saling memandang dengan sayang, saling megang tangan. Lah niku dosane di ngapura lan diangkat derajat. Namin ibadah non sewu. Mengke senyume Mbak Firda niku nggih ibadah. Ngiler lho Mas non sewu. Mengke tangi turu nek ngiler niku nggih ibadah. Masakne niku nggih niku ibadah. Lah ben bahagia malih pernikahan niku diniati ibadah dan di dalamnya ada ibadah. Dengan kados puisi kula wau pantun kula jangan lupa sholat dan doa. Ngoten dadose ibadah semua aktivitas dinilai ibadah dan dibuat berdoa dan sholat nggih Bu, Mbak. Nomor setunggal niku, nomor kalih nggih nika niatkan pernikahan niki nggih menika dengan cinta katresnan kang sejati. Napa Mbak Bu? Katresnan kang sejati. Dados sinten mawon membina rumah tangga niku perlu harus ada rasa cinta. Rumah tangga kalau tidak ada cinta ibarat makanan niku tidak ada rasanya. Gak enek asine, yo ora enek legine, gak enek pedese, rasane hambar. Tetapi pernikahan niku kok ada rasa cinta. I love you. Napa Mbak? Coba matur I love you ngoten. I love you. Biasanya non sewu nek tiyang jalan tuh wangi apa ngomong I love you Pak. Sebabnya otake kandel. Nggih Mbak, mun kaget nek tiyang jalan niku angel ngomong I love you. Sebabnya diparingi dening Allah otake kandel. Lah, kalau kita niku niat niku membina rumah tangga dengan katresnan kang sejati. Katresnan kang sejati niku cinta yang benar-benar dilandasi karena Allah. Nek karena kecantikan saya lama saya luntur nggih Bu. Karena harta nggih bisa habis. Karena jabatan bisa turun. Tetapi cinta yang dijadasari karena mencari ridho Allah niku cinta yang sejati. Insya Allah sampai surga. Allahumma amin. Non sewu niku nomor pinten Bu Pak?